Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'du. Kepada teman-teman mahasantri yang berbahagia, alhamdulillah, pada kesempatan ini kita masih bisa dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala dalam rangka thalabul ilmi. Mudah-mudahan apa yang kita lakukan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, dan kita semua selalu diberikan kesehatan zahir batin, diberikan kelancaran dalam melaksanakan aktivitas sehari-hari. Sebelum kami memulai materi seperti biasanya, marilah kita membaca suratul Fatihah. Kita bertawasul dulu kepada guru-guru kita. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari nanti bisa bermanfaat, barakah, dan mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. As-sanatu utawi iki iku mertelaake taun. Al-khamisatu kang kaping 5 minal hijrati saking hijrah. Pada bab ini menjelaskan tentang tahun yang kelima hijriyah. Itu terjadi peristiwa apa saja? Ghazwatu Dumatil Jandali, rupane perang Dumatil Jandal. Ghazwatu Banil Mustalik lan perang Banil Mustalik. Asbabu Islami Banil Mustalik lan pira-pira sebab mlebu Islami Bani Mustalik. Jadi pada tahun kelima hijriyah ini terjadi perang Dumatil Jandal, kemudian perang Bani Mustalik, dan sebab-sebab masuk Islamnya orang-orang Bani Mustalik. Fisanati ing dalam tahun al-khamisati kang kaping 5 minal hijrati saking hijrah. Hadasat terjadi apa ghazwatu Dumatil Jandali, perang Dumatil Jandal. Walam yahtas lan ora terjadi fiha ing dalam perang Dumatil Jandal apa kharbun, pertumpahan darah. Li annahu krana satuhune kelakuan iku haraba melayu sapa man wong fiha kang tetep ing dalem tanah Dumatil Jandal. Wa tarakulan padha tinggal sapa man masyatahum ing raja kayane man. Fa ghanimah mongko nuli jarah ing masyatahum sapa al-muslimuna kaum muslimun. Pada tahun kelima hijriyah ini terjadi perang Dumatil Jandal, yang mana pada waktu perang Dumatil Jandal itu tidak sampai terjadi pertumpahan darah. Karena apa? Karena pada waktu perang niku orang-orang yang mendiami tanah Dumatil Jandal itu melarikan diri, dan mereka meninggalkan binatang ternak mereka. Akhirnya pun binatang ternak mereka niku menjadi jarahan orang-orang muslim, yang mana Dumatil Jandal itu merupakan daerah ataupun kota negara yang terletak di antara tanah Syam dan juga tanah Madinah, yang mana pada waktu perang Dumatil Jandal ini Kanjeng Nabi itu membawakan pasukan sejumlah 1.000 orang karena untuk memerangi orang-orang Arabi ataupun orang-orang Badui yang berbuat zalim. Jadi ketika ada orang lewat daerah Dumatil Jandal itu selalu
dirampok, dianiaya dan lain sebagainya nggih. Karena perbuatan kezaliman mereka yang seperti itu akhirnya diperangi oleh Kanjeng Nabi. Wa fi halan ing dalam sanatil khamisah hadasa terjadi apa suatu Banil Mustalik perang Bani Mustalik alladzina rupane wong akeh tajama'u kang dadi kumpul sapa alladzina li mukharabatil muslimina krana are merangi kaum muslimin. Kemudian pada tahun kelima Hijriah ini juga terjadi perang Bani Mustalik. Orang-orang Bani Mustalik yaitu orang-orang yang berkumpul atau menyusun pasukan untuk memerangi terhadap kaum muslimin. Kharaja metu ilaihim maring Banil Mustalik sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bijam'in kelawan nggawa pasukan kathirin kang akeh. Fa asyabahum mongko ngalahake sapa Kanjeng Nabi ing Bani Mustalik. Wa syabalan boyong utawa nawan sapa al muslimuna kaum muslimin nisa'ahum ing pira-pira wong wadone Bani Mustalik. Warijalahum lan pira-pira wong lanange Bani Mustalik. Wa dzurriyyatahum lan pira-pira anak turune Bani Mustalik. Wa amwalahum lan pira-pira bondone Bani Mustalik. Wa qatalu lan padha mateni sapa muslimun minhum saking Bani Mustalik asyratan ing wong 10. Wa asaruhum lan nawan sapa muslimun ing Bani Mustalik jami'ahum ya sekabehane Bani Mustalik. Jadi pada waktu perang Bani Mustalik niki Kanjeng Nabi niku membawakan pasukan yang sangat banyak. Akhiripun Kanjeng Nabi itu bisa mengalahkan mereka dan kaum muslimin itu menahan terhadap istri-istri mereka, kemudian orang laki-laki, anak keturunan mereka dan harta benda mereka itu menjadi harta rampasan. Dan yang terbunuh ya pada waktu perang Bani Mustalik ini dari pihak musuh ya, orang-orang Bani Mustalik itu sejumlah 10 orang dan yang lainnya itu menjadi tahanan perang. Wa kanalan ono iku minal asra saking pira-pira tawanan sapa Barratu Barrah bintu Raisihim kang dadi putrine kepalane Bani Mustalik. Akhiripun fatazawwajaha mongko nuli nikah ing Barrah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa samahalan maringi asma sapa Kanjeng Nabi ing Barrah Juwairiyata ing aran Juwairiyah. Dari nggih para tahanan niku wau nggih, dari sejumlah tahanan niku wau ada salah seorang putri raja nggih menika namine Barrah. Akhiripun nggih Barrah niki wau dinikahi kalian Kanjeng Nabi. Mantun ngoten naminipun Barrah niku dipun gantos nggih menika dadi Juwairiyah. Ngoten niku tujuane Kanjeng Nabi napa nggih kok menikahi Barrah niki ada tujuan tertentu. Ngoten tujuane napa nggih untuk mengislamkan daerah Bani Mustalik. Falamma sami'a mongko ing dalem nalikane ngrungu sapa Bani Mustalik wong Bani Mustalik bidzalika kelawan mengkono-mengkono nikahe Kanjeng Nabi aslamu mongko padha mlebu Islam sapa Bani Mustalik jami'uhum yaskabiyane Bani Mustalik wa syaru lan dadi sapa Bani Mustalik
iku aunan penolong lil muslimina kedue kaum muslimin. Ba'da angkanu ing dalem sawise yen ta ana sapa Bani Mustalik. Ba'da angkanu ing dalem sawise yen ta ana sapa Bani Mustalik iku a'da'ahum pira-pira musuhe muslimin. Ketika orang-orang Bani Mustalik itu mendengar bahwasanya Kanjeng Nabi itu telah menikah dengan putri raja mereka, akhirnya pun mereka semuanya niki masuk Islam. Yang semula mereka niki memusuhi terhadap Kanjeng Nabi dan para sahabat, akhirnya pun mereka semuanya itu menjadi napa nggih temanipun Kanjeng Nabi. Akhirnya napa nggih bisa menolong terhadap umat Islam. Ngoten niku. Hadisul ifki utawi iki iku mertelakake cerita goroh. Hadisul ifki utawi iki iku mertelakake cerita goroh utawa bohong, nggih berita kebohongan, berita dusta. Kharaja metu ma'ar rasuli sartane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min nisaihi khalah tetep saking pira-pira garwane Kanjeng Nabi fi ghazwati Banil Mustalik ing dalam perang Bani Mustalik. Sapa as-sayyidatu Sayyidah Aisyah wa Ummu Salamah lan Ummi Salamah nggih. Dadi pada waktu perang Bani Mustalik niku garwa-garwane Kanjeng Nabi niki padha ndherek, antara lain nggih menika Sayyidah Aisyah kemudian Ummi Salamah. Wa fi asna'i rujul jaisi lan ing dalam tengah-tengah baline pasukan madat neros sapa as-sayyidatu Sayyidah Aisyah liqatai hajatiha krana arenekane hajate Aisyah, krana arenekane hajate Sayyidah Aisyah. Wala ma'adat lan ing dalem nalikane kondur sapa Sayyidah Aisyah iftaqadat mongko kelangan sapa Sayyidah Aisyah iqdaha ing kalunge Sayyidah Aisyah. Akhiripun farajaat mongko bali sapa Sayyidah Aisyah tabhathu halih goleki sapa Sayyidah Aisyah anhu saking iqdaha wa ba'daan wajadathu lan ing dalem sause yen to nemokake sapa Sayyidah Aisyah ing ikadun lan ing dalem sause yen to nemokake sapa Sayyidah Aisyah ing ikadun kalung rajaat mongko bali sapa Sayyidah Aisyah faraat mongko persa utawa roh sapa Sayyidah Aisyah al jaisa ing pasukan qaddamaha khalih teman-teman ninggal sapa al-jas ing Sayyidah Aisyah. Akhire fa ghalaba mongko nglindih ainaiha ing mripat lorone Sayyidah Aisyah apa annaumu ngantuk. Fanamat mongko sare sapa Sayyidah Aisyah fit tariqi ing dalem dalan. Jadi pada waktu perang Bani Mustalik niki nggih, ketika nggih pasukan kaum muslimin itu kembali dari peperangan, di tengah perjalanan yang namanya Sayyidah Aisyah itu napa nggih pengen buang hajat. Ngoten lah, nalikane pun buang hajat, ketika pengen wangsul nalikane wangsul niki wau saking buang hajat nggih beliau niku napa nggih kelangan kalunge. Akhiripun wangsul malih goleki kalunge ingkang napa ilang niku wau. Sawise wis ketemu terus balik malih teng tempate pasukan niku wau. Lah ternyata pasukane niki sampun napa ninggalaken Dewi Aisyah nggih. Akhiripun nggih Dewi Aisyah niki napa nggih ketiduran nggih di pinggir dalan niku wau. Manten-manten wa kanalan ana sapa Sofwan bin Mu'attal iku yasiru lumaku sapa Sofwan wara al-jaisi ing dalem burine pasukan ya tafaqqadu khalih goleki sapa Sofwan
dhai'ahu ing bondo ilange Safwan. Nah, terus enten sahabat Safwan niku berjalan di belakang pasukan nggih dengan mencari napa nggih goleki bondo ilange utawa nggih napa kalunge napa-napa ngoten mantun falamma wasala mongko ing dalem nalikane tumeka sapa Safwan indaha ing dalem sandinge Sayyidah Aisyah wa ra'aha lan ningali sapa Safwan ing Sayyidah Aisyah arafaha mongko weruh sapa Safwan ing Sayyidah Aisyah. Dadi nalikane Safwan itu napa nggih mendekati terhadap Dewi Aisyah kok tahu ternyata yang tidur di pinggir jalan itu adalah Dewi Aisyah. Manten-manten fa'anakha mongko njerumake sapa Safwan rakhilatahu ing tunggangane Safwan wa arkabahalan numpakake sapa Safwan ing Dewi Aisyah nggih. Akhiripun kendaraan Safwan iki nggih cara tunggangane untane niku disuruh untuk berhenti manten-manten Dewi Aisyah niki disuruh untuk menaikinya min hari ayatakallama saking tanpa yen ngobrol sapa Safwan lan Dewi Aisyah bi kalimatin kelawan sak kalimah thumma syara nulilu mako sapa Safwan yakudu khalih nuntun sapa Safwan ar-rakhilata ing tunggangane hatta lahika sehingga bisa nyusul sapa Safwan bil jaisi kelawan pasukan. Jadi mereka berdua nggih antarane Safwan kalian Dewi Aisyah di perjalanan itu tanpa ngobrol sama sekali ngoten. Akhiripun nggih kendaraan sing ditumpak Dewi Aisyah niku sing dituntun kali sahabat Safwan itu bisa napa nggih nyusul pasukan niku wau mantun ngoten fatahamuha mongko nyipta Allah fatahamuha mongko nyipta Allah sapa pasukan ing Dewi Aisyah bisafana kelawan Safwan wa tawallalan tumandang kibrul ifki ing gedheake omongan goroh sapa Abdullah bin Ubay Raisul munafikin kang dadi kepalane pira-pira wong munafik wa kana lan ana sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku baina musyaddiqin ing dalem antarane percaya benerake wa mukadzibin lan ora percaya ngorohake lima maring perkara usya kang den sebarake apa ma anha saking mas'alah Dewi Aisyah hatta nazalat sehingga temurun apa ayatu bara'atiha pira-pira ayat kang mertelakake bebase Dewi Aisyah saking panyipta Allah. Apa ayatu bara'atiha pira-pira ayat kang mertelakake bebase Dewi Aisyah saking panyipta Allah bi suratin nuri kelawan surah An-Nur. Ya, akhiripun ketika Dewi Aisyah dan sahabat Safwan itu kok berduaan akhirnya niki para sahabat niku salah persepsi bahasanya antaranipun Safwan kalian Dewi Aisyah niku dituduh nggih kalian para pasukanipun nggih niku telah melakukan perselingkuhan cara sakniki ngoten. Niki adalah tuduhan keji yang dituduhkan kepada Dewi Aisyah. Akhiripun nggih berita yang seperti itu dibesar-besarkan oleh pemimpin orang munafik nggih menika sinten Abdullah bin Ubay nggih. Akhiripun ketika mendengar berita yang seperti itu nggih Rasulullah niku nggih antarane percaya kalih mboten terhadap berita sing kaya ngoten niku ngoten lho. Sehingga napa nggih turunlah ayat yang
membebaskan Dewi Aisyah dari tuduhan tersebut, yaitu yang berada di dalam surah An-Nur. Akhirnya fariha mongko bungah sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa basyara halan bungahake sapa Kanjeng Nabi ing Sayyidah Aisyah bi baraatiha kelawan bebase Sayyidah Aisyah wa amaralan perintah sapa Kanjeng Nabi bijil diman kelawan jilid wong syaraha kang jelasake sapa man syaraha kang jelasake atau kang mertelake sapa man bil ifki kelawan cerita goroh samanina kelawan 80 apane jaladatan jilitane wa kanulan ana sapa man iku salasatan wong telu wahum utawi man utawa salasah iku Hamnatu bintu Jahsyin Hamnah binti Jahsyin wa Mistahu ibnu Usasah lan Mistah bin Usasah wa Hasanu bin Thabitin lan Hasan bin Sabit nggih. Akhiripun nggih nalikane tumurun nggih surat An-Nur niku wau akhiripun nggih Kanjeng Nabi niki nggih merasa lega, merasa bungah bahasanya napa nggih Dewi Aisyah niki mboten melakukan perbuatan yang seperti itu nggih. Akhiripun nggih Kanjeng Nabi niki memerintahkan terhadap para sahabat untuk mencambuk terhadap orang-orang yang menuduh terhadap orang lain itu telah berbuat zina. Ngoten niku dicambuk dengan 80 kali cambukan. Lah orang yang melakukan orang yang menyebarkan berita-berita bohong tersebut itu ada 3 orang, yaitu Hamnah binti Jahsyin, Mistah bin Usasah kalian Hasan bin Sabit. Ngoten nggih. Dadi nggih dalam rangka menerima berita atau membaca berita nggih kita itu harus berhati-hati, jangan sampai kita itu membuat fitnah. Ngoten makanya lek ana berita niku nggih diteliti dulu ngoten, jangan langsung diambil lalu disebar